Berarti kaya Pak Guru, Bu Guru ngono ki nek esuk. Iya. Padha adus. Gak ya raup tok. Wong guru kok ora memberi contoh yang bersih. Ya adus to. Isuk setengah 6 wis adus. Adus. Terus budal ning sekolah nek bubuke mau aku mau takon nek sing numpak sepeda motor ana sing mlaku met. Kowe aku biyen numpak apa? Numpak truk kau. Kowe iki arep derep apa ngulang jane? Ya padha numpak motor. Numpak motor. Nganggo seragam. Ora udo. Kowe jenenge guru gendeng kowe. Agamis lagi. Ayo kanca budal ngaji. Nyangking tas isine kitab suci. Budal ngaji Neng omahe yo ngatemi. neng omahe Pak Yai men. Lah ya Pak Yai iki bojone yo ngatemi. Lunyu ilatmu sesek. Assalam. Mbok yo genteng. Kono sik apa aku sik? Kok iso. Asal. Lah kono sik kok kene sik. Nek aku ngomong salam, Aku kowe meneng. Nek sampe Nek kowe salam. salam aku tak meneng. Kok kowe tak omongi aja nganggo blangkon iki. Ndasku kaya dondong. lho. Aku gak pede. Ya ketok bagus. Suwi gak diceluk-celuk ning jero kaya diopen aku. Kowe aja ngenyek kantor ki Luar asenan. biasa. Asenan. Ase apa? Ruang yayasan ki mau sing mbok nggo riak, mbok nggo apa ki klamben, Iya. ganti baju ki mau AC. Endi ya? Lah sementara iki bengi iki dikei DC, ora sido AC. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing kompak to. Sing sebelah mriko dereng nggih. Sareng sing bareng, sing sayuk, sing kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Neng sawah nyangking manci, mugi-mugi para jamaah banyak rezeki Allahumma. Abape. Neng sawah nyangking beras, mugi sedaya jamaah seger waras, amin Allahumma. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Pripun Bu kabare Bu? Sami sehat? Dereng ngantuk? Wah, sing cilik-cilik niki saking MI mriki nggih. Ki MI enek. Mulai dari KB, RA terus sampai MI semua ada. Maka dari itu tepuk tangan untuk Yayasan Tarbiyatul Banin wal Banat. Iki MI tuwek-tuwek to. Lho. Endi to, Met? Lah iki Astagfirullahaladzim. Iki ki maksudnya yayasan terdiri dari mau KB, RA, MI. Lah, bengi ki ya. acarane ngerti to? Anu sedekah bumi. Ya ampun. Wong ning guri wis tak omongi. Piye to, Mas? Met, bengi ki acarane ning yayasan. Iya. Lah ngopo sedekah bumi lho? Lah nek kliru ya dibenerno to. Acarane bengi malam opo ngono ki lho Nek iki malam Senin Mas niki. Bocah kok ora Jawa. Tasakuran akhir tahun.
wisudanan ki mau mulane ana pentas seni terus putra putrinipun niki kan wali murid nggih nggih sedaya wali murid alhamdulillah mulane bengi iki wali iki nyapet kok nyekeli kono birih kali disambi Pak oke iki urung metuwe jenenge menyinggung karo panitia ora wong ning jero ya wis enek kabeh ya daharan wow apa enek lho iki mau dikeki lontong nun sewu Bapak Ibu kula kok mboten ngelem-ngelem yayasan niki ning satu-satunya yayasan sing wani nanggap komet ya niki tepuk tangan ngono sing sapa wonge umumno sapa wonge utawa yayasan sekolahan utawa desa kok ora nanggap komet rugi sing rugi ya awake dhewe ora bangku sing rugi awake dhewe mengko ya merongos nah yayasan dalu punika nekakne awakmu cak komet CS ki muga-muga insyaallah ki Agustusan desa nggih kala wau Bu Lurah nggih pun dawuh Bu Yetiko Sendang penyanyi piye to Met penyanyi sapa Yetiko Sendang wih Hetikus beda ya beda sing mau Hetikus iki Yetikus oh iya. Bu Yetikus Sendang bacotno to kok Yetikus Endang ngono kok kata-katamu kok gak penak niki benjing niki rak pun Agustusan rencana upami niki Agustusan kok kalih Bu Lurah paringi kula malih enten Agustusan setuju mboten Bu Lurah teng pundi wae Bu Lurah lah lha niki lho Bu suara rakyat Bu antene kala wau Bu Yeti pun anu dawuh nggih so Agustus rencana nggih sami Mas pokoke ya nekakne Cak Komet mergo isin bengi iki yayasan ning ngrawuhke Cak Komet kok mosok acara desa ora nganggo Cak Komet kan ya saru iya cocok aja tepuk tangan tok ya urunan enteng kono karek seneng rencana tanggal 18 Agustusan ditarik 20-ane nek sambat ngantek magrib ngantek subuh wirak desa liyane to Met engko dilengkas sak kami tuwa rene teng nariki ngono ki ya sing ikhlas ora bendina setahun pisan apa kok setahun isine Agustusan tok ya remuk ora bendina Sumbang Timun ki beda Sumbang Timun jos luar biasa nah, ya tepuk tangan untuk Sumbang Timur niku Sumbang Timun niku pun enten artine lho kula njagong kalih bapak-bapak para sesepuh niki wau kalih Pak anu Kulyadi nggih ora ruwita tekan dindi budis ketok emet dek nakal cilikane lho kowe kok ngerti aku sekolah SMP kali 3 Pak Kulyadi iya gawene nyolongi tahu biyen nek omong aja rena-rena sapuk lambimu kuwi piyen kenakalan remaja Mas ora masalah sakliyane tahu nyolong apa terong mulane teronge Pak Kulyadi kowe kira anu wae kok iso teronge Pak Kulyadi ngobrol kula penak Sumbang Timun kuwi ana artine Mas tegese ana pirang perkara Sumbang Timun nek aja kesusu lek mbangun kudu ngati-ngati aja sampe ngelamun kuwi asline Sumbang Timun ngono mula kala wau Bu Lurah pun dawuh Agustus tanggal 18 tegese 17 bengi rencana sampean diaturi teng lapangan soalnya lapangan ini kok enggal wah tanggapan Mas lho di sapa sing ngomong lho lah piye ya ditekakno rono diundang tapi kon bancaan syukuran lapangan bancaan tok tanggaku akeh ya tanggapan kok ya mbok menawa muga-muga wae ben iso ngraketke seduluran warga Sumbang Timun kene mula terima kasih awake dhewe pertama kagem Bapak Ali Fatur Rahman sinten Kemeruh ya ora ya apal kono to timbang sampean iki. Sampeyan yo ngerti? Yo apal, cek gak entang ngomong. Pak Fatkur. Lah ku lho sing bener.
Kok seteko Fatkun piye to? Fatkur Rahman. Nika kepala yayasan. Berarti aku kepala keliru. MI, Keliru aku. Kleru no. Tak mulai aku. Isin namanya. Yo ora usah teng mriki. Dadi bengi iki saged kempal teng mriki ketemu dulur-dulur sing biasane mboten takonan utawa satron, dalu punika saged selawatan bareng nggih, Bu. Nak kene renek satron kok Mas, kabeh rukun insyaallah. Lah, Mula panjenengan sami kula aturi nyekolahke anake teng MI, teng KB, teng RA Yayasan Tarbiyatul Banin wal Banat. Ngono, dadi ben iso ngaji, salate ya tertata. Iki mula kaya anakku mbiyen yo ngene iki, Met. Aku ki kan duwe anak loro to. Iya. Duwe anak loro kabeh tak sekolahno MI. Apik wi. Apik, terus munggah ning apa MTS ning madrasah kuwi. Alhamdulillah. Anajan to aku nek bengi ngene iki kan ya karo awakmu nglawak. Iya. Engko awan ya ider pentol, jadi gak mesti. Ning alhamdulillah kuasaning Gusti, anak loro saiki wis padha karo wong-wong kuwi. Apa mungkin gak padha karo wong ta, Mas? Lho, tegese iki wis bar MI terus ning madrasah saiki wis Dadi wong. kethek. Wong ditakoni kok nesu. Iya, saiki ya wis padha sing pertama. Anak pertama saiki ning Lirboyo kono. Sing anak kedua. Sing anak kedua saiki seneng Gontor Ponorogo. Alhamdulillah nggih Bu nggih. Wah, anu ngajar Mas ngajar. Yo ider pentol padha. Ya ngene mbok umukno teko kene kaya. Ayo di semangati Mas. Semangat Bu nggih. Sedaya kula pengen ngertos nek jenengan sami kompak. Kula percaya nek teng ajeng menika mesti wedok-wedok kompake mboten kados tiyang lanang. Nuwun sewu kula ngadeg napa lenggah? Bu ngadeg napa lenggah mawon? Alah mesti wong wedok-wedok njaluk ngadeg. Tua kok iso. Lho. Maksudnya iki ngadeg. Ben ketok kabeh ngono lho. Lah iya sing wingking menika kersane ngertos ngadeg kok. Wis dikon ngadeg kuwi kok. Lho kowe gak ngadeg? Oh, merintah wong kok. Oh, alah diwasakon jengenge. Ning apike, umpama ngadeg sing guri-guri barang kaya ketok. Dadi adil ngono ki disuting lho Mas. Alhamdulillah. Gambare ben ketok apik Met ya. Matur nuwun Bapak Kepala Yayasan. Ngapunten Bapak Kiai, Bapak alim ulama ingkang wonten mriki, Pak Agus Adin pangapunten ingkang kathah. Niki nderek ngalap berkah wonten dalu punika selawatan teng Sumbang Timun. Tetep semangat. Allahumma sholli ala Muhammad. Aten nggih Bu nggih, sementing jenengan sedaya tetep sehat wal afiat Allahumma. Wong tuwek kok nesu tak set lho kok. Jenenge kanca jere ngadeg aku ngadeg dhek lungguh. Aku lungguh. Lah kudune piye? Ya nek siji ngadeg siji yo ngadeg kabeh. Tulungi. Ayo. Kaya banci to. Kowe ra isin ning guru iki para jamaah kabeh. Lah aku ra isin keluargaku mangan apa kok. Oh kaya melok ngopeni. Kowe kaya ngene iki mentala, Met. Nyapa? Lu ngomong, lho kowe muni keluarga mangan apa berarti golek dhuwit. Lho, lah piye? Ya ampun, Met. Mbok awake dhewe iki ya matur nuwun. Iya jelas karo yayasan kene, karo pemimpin kene, panitia kene. Yo bengi iki ditimbali rene kok mikir bayaran. Ya Allah, Met. Lho, aja mikir bayaran. Selawatan kuwi berkah gede. Iya lah. Awake dhewe kan butuh bensin to, Mas. Bensin yo ditanggung dhewe wong bensin kene kono pira kok tak bayaran sarung. Wong iki ditimbali ngene iki mbok yo dipek berkahe. Ben uripe iso berkah barokah. Lah kowe rene mek apa, Mas? Aku yo golek dhuwit padha. Ngomong teko ndi-ndi wong urung iso manggono ati mbok biasa. Lah nek aku kurang golek dhuwit sesuk nggo ider pentol neh apa? Lah mbok sekali-kali kayak lempung ngono. Biar semangat. Wong kowe dhewe ra semangat no. Semangat aku. Dijak selawatan ki mau wis diaturi kanca-kanca ya, tapi kurang kompak, Met. Sarang-sarang Bu nggih.
Allahumma sholli wa ayo toh Sayyidina tangannya di atas enak eman-eman tangannya biasa met di atas melempar berarti selawatan joget gak oleh Mas? Ya ora oleh tangannya mau ning dhuwur ngene tok aku rada anu karo vokale lho kenapa? lah kan kene selawatan dianggap awake dhewe gak iso Duh. terus kono melok ya ora pamer swara Kowe apa iso? lah Selawatan karo kanca-kanca iki lho al ngonoan iki iki selawatan bersama Alfa Patak lah Alfa Mabruk ya apa? Aku ini favorit sing terbuka ya Kowe arep ngetes apa? Cacah gitu, mbok tes. Iya, ya gak iso. Lah tok gak iso. Ya kayak kowe mau jajal. Allah. Lah. Bisa aku nak terus. Pasno ben padha nadani karo kancane. Nak ngepasno ping cacah yo meneng kok. Lah ding ding, adang ding ding ding. Kuwi bagiane tergembos kae. Terbuka. Kaya kuwi lho. Allah. Allah. Ndekno. Allah. Kowe jane cangkemmu ki ganjilan apa to jane kok wangil to? Maraku cangkemku sing sethake rong garing. Kuwi cangkem apa pemean jane? Begini nih. Allahumma. Lho pas ya. Pas. Allahumma. Pas to? Pas, ya pas. Allah. Wis soli wasali malah ngono to. Ya ya, kuwi ya pinter ngono jane. Allahumma soli wa kandhani wong ini dikon ngaji ki gelem to. Aku tahu krungu ki ngono kuwi. Wong kon ngaji malah bak delikan ae bocah kok. Allahumma Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fil sholatan marai imatus kita wa bil mulkillahi tombo Pataram. Biasanya terusannya ati terusannya biasanya kan kok iso melapak Pak Tarom lah lambeku wis menenang Pak Tarom Pataram. Lah apuk perkara pujian suwi ra teko-teko Pataram. kuwi maksudnya kaya kanca-kanca ki mau kan ya terus nganggo syair-syair religinan mulane bengi iki kudu iso kowe spontanitas Nggih. kemis legi asyik Lagi selawatan apa pasaran jane? aduh siiran iya. kemis legi Ayo kanca budal ngaji nyangking tas isine tahu isi bontot Mas bontot iki kok panganan aku nak lesu ya lesu wis bagiane ning guri nyangking tas nengguri ya isine kitab suci baleni ya kemis legi isine kitab suci jere mau isine kitab suci sing kedua kok balene kok ngarep to kok ngarep senenge atine muring-muring kok seneng iya ya
tahu. Malah dia goblok dadak. Kowe nek dijak nyanyi ngono angelmu ra kaprah. Aku suwi ra nyanyi. Lho, lah mau bar nyanyi lho. Ndi? Lah ning dalan mau to. Kayak manusia silver. Agamis lagi. Ayo kanca budal ngaji. Nyangking tas Isine kitab suci. budal ngaji Neng omahe yo ngatemi. neng omahe Pak Yai me. Lah ya Pak Yai iki bojone yo ngatemi. Lunyu ilatmu sesek. Oh ya sing pantes ya ngono. Iya ya. Baleni pisan Kas. Kemis legi. Ayo kanca budal ngaji. Nyangking tas Isine lah dalah. Akhirnya adik-adikmu aja mbok tukari. ngaji engko tak wisi. Kuwi yo adik-adikmu yo kanca. Lho. Lho. Lah kono tau isine akeh. Nyangking tas Isine kitab suci. lah iki tahu isi ae. Lah apale panganan kok. Kuwi yo kitab suci. Kitab suci, oke? Aduh. Nak marahi Caca ora ngono. Nggih. Tahu isi. Lah ngono. Apa malah kitab isi? Nyangking tas isine. Wis sing goblok asline kuwe kok. Ha mbok baleni teko kono ya kono nyaute ya pangkat tahu isi ae. Benten madhep rene nek Pak iki lho ora mungkin panganan, Met. Hah? Nek bapak-bapak ora mungkin to panganan. Pak polisi ngapunten lho mboten ngertos, Pak. Nggih nggih saking Pak. Ayo rono ya. Kowe wedi to? Kowe ketoke tau kena kasus to, Met? Enggak. Pisan tok ya karo kowe. Lah kene aja ning kono, kowe tau isine. Kene lho. Sing kono Jamaah iki nek wong wedok-wedok iki ora mungkin panganan. Nduk meneng, Nduk. Engko jiro lho pokoke rata anggere sampeyan iso meneng, nyeketan rata. Wah. Janji lho pokoknya ya. Cah piro gitu, Del? Iki enek Jiro 20 ya enek. Pakaian berarti rasa. Pengen bangkrut. Nyangking tas Isine kok koplak iki kono kok. Mbok baleni teko nyangking tas ngaji teng daleme Pak Kiai. sok yen gedhe Iso kanggo sangu mati. ya Allahumma sholli wa sallim ala sarang-sarang sayyidina wa maulana Aja metu turut sawah. Malam jemah medeni lho iki ya. kowe iki arjane Caca paham horor. wong kleru kok malah jelas nih kancane lho. Lah malam jemah. Malam jemaah ayo kanca berjamaah. Oh iya berjamaah. Lha kene sawah arep nyulok kodhok kowe. Lebar kuwi terus jamaah. Malam jemaah Ayo sholat berjamaah. sebab
iku ganjarane luwe kathah nganggo kopiah kalungane sabjadah bareng dinggo sujud aduh dik kathokku bedah kan ngapret kok iso malah kathoke bedah ya ampun dijak nyanyi tek kaya ngono lah pas ngene wek jan ra memper iki dijak nyanyi ora tau beneran kok ya padha ae sing bocah nyanyi kono ya ora dunung arek lho dunung to kene iki jamaah khusus genanku iki pilihan lho Mas pilihan piye soalnya aku sebagai ketua kene mang Gus sapa ki mang nuwun sewu tat nggih jenengan teng mriko mboten napa-napa lha pokoke dinding kono kok oh gak ya maksudnya ya damping-dampingi aku ngono lho aja ya kene jamaahku kono jamaahmu kowe seneng lanang apa wedok ya tak takoni milih kowe seneng lanang nah aku ya ora kaya wedok ini ki setumak ninah kompak arep pengajian ya kompak ibu nggih arep ndelok campur sari ya kompak wong wedok-wedok nggih arep selawatan ngene iki ya mesti kompak wong wedok kuwi jenenge wong wedok iya nek masalah kompak kowe tuman campur sari kok wong wedok-wedok ndelok terus tawur ya ora tuman lah iya tapi ora masalah kuwine wong wedok-wedok kuwi justru nek ngarep ngene iki kadang-kadang ganggu pandangan Mas ganggu pandangan kita sebagai seorang pria atau laki-laki ya. Kalau di depan itu seorang wanita itu sebagai penyemangat kita karepku ki ngene sekali-kali nek ana selawatan ya. Iki digawe sop wah nyapo sakmene kae mbok gawe sop ya apa ya cukup ajange maksudnya iki digawe barisan kabeh jangan sop ya ngarep dhewe bapak-bapak ya ra bapak ngono lho bapak-bapak bapak iya untukku garing kok bapak-bapak ya lah gurine ibu-ibu ngono niki nyun sewu mboten kok niki kula ndelodok jorok mboten nyun sewu kadang-kadang teng ngajeng ngeten iki para jamaah acarane selawatan wis penak monggo cak komet kali cak yono kene muni padang bulan tak tuntung padang tak enek sing ngarep dhewe wong wedok ngemiki anake wah melok joget tangane karo ngene-ngene walah aku kan ya terganggu to kowe ngerti anake ngene anak botinku aduh gak pas ke aduh anake gak pas ke Mas buke ngemiki to ngemiki anake wangane padang bulan tangane melok ngiwon ngene ngiwon lah kok anake sandang-andangan ini goleki apa to lah pemiki lho ngene nek takon wis tuwek oh kowe berarti goleki konoan to kowe kono nak wedok urusanmu aku tak bapak-bapak oke tak iki lho ben ngerti kowe wong wedok-wedok iki wong tak ngono kuwi mesti jawab ngono iki wong wedok-wedok sareng Bu nggih ira sadar badan wong wedok-wedok diwarai dadi Tarsan kuwi jenenge ben kompak kompak apa sing enom nyaut ya sing tuwek kok kuwi bocah kuwi nyaut lah tapi kok kan ya diceblek andenge mangap yu ngono mbah kok melok mbah jelas kompak wedok-wedok sing sepuh-sepuh terutama sing pun ngagem untuk pasangan mboten sandere ku tau nek sing nyauri he untune ucul kowe ngenyek jam diganduli dhewe kok sombak nyek rumasane tenang bapak-bapak meskipun kelihatan sedikit jangan sampai mau kalah dengan ibu-ibu yang tapi yo akeh tenan lah kewon kok lagi 15 glintir lho ngenyeki powere no power apa ya menang wong Power Rangers alah Power Rangers piye kok kaya kartun Betul kono piye mo suarane alah sing bianter ya cacah kita mari iki ya men iki mangan tahu isi lho mari bapak-bapak minta tolong suaranya ya halo saya melantunkan suara saya saya he jenengan hu kalau saya hu jenengan he anu Pak Polisi mboten sah mboten apa-apa lah nyapa Pak Polisi rambut jak nggo pistol ya
pistol kira. Lah engko nak bocah kok ngrepot tes ngono kaya. Ada. Ora apa-apa. Lah kowe ora apa-apa mbok anggap dobes ya. Wong kuwi ya pistol tenan. wis tak kei cekelan ngono lho. Apa? Lho, lembu sekilan. Gara-gara lembu sekilan malah rakor karuan. Kuwi tembak Pak Polisi dier mesti ketoke kena tapi kurang sak bulan lho, Met. Yo, Lembu sekilan. Contohnya kowe ndek iki manggung, medun jiwata wong tiyeng ketoke kena to. tapi sak kilan. Kurang sak kilan. Iya. Sik bojomu kuwi gak celuluk. Ngene apa? Ketoke yo kurang sak kilan. Lah ya gak meteng-meteng nganti saiki. Lah iya, lho. Ketoke kena. Meteng. Oh, bocah omong Zero lu meneng kene wae iki kene raleh melu Jenengan berarti nek kene ya ampun bocah ganteng suaranya apik iya iya bocah kaya tikus ngene kok sapa kowe iki lho kaya tikus cilik to rada curut malah gue larani anu mas terbukane jenengan saged terang anu dar rentang ayo dar apa ki ya Allah panganan lho met iki aja kowe nek ora nek panganan kowe kok nganti mbok deki iki tak kapuk sisan kok walah iki to mas musik gurune tak sentaki sak kepala yayasane kayak heo ini gak aku apa wani lho ta lho Pak Fatur Rahmat mbok sentaki lho ora apa-apa wong lho pelek karo aku karo kowe kita iki seneng mbek anu sekolahan kene iki wah lah aku sapal daerah kene iki lho mosok wis ngapal to upama ning kene daerah kene ya ning yayasan kene iki yayasan kene iki guru sing paling wayu sapa to kuwi Bu Maliha iya ta Dek Bu Maliha sing ayu iki ya nek ning rada galak Mas sapa kuwi Alika putrane Alisawi lho Pak Fatur galak aja lumayan kuwi rada galak ngene sik weh lagi lho Bu Alisa lah iya sing ndi jajal priyantone sing ndi nanti mau ora ngerti nah lho nah kira ya ndi kudune betek lho iya lho pas tek tek nek roh kene gungroh ya kene tek ngono tok lah mungkin kleru mbok tek wae wong mbok tek ya babar pisan to kowe mau mbok jak nyanyi yo lagune Roma Irama Roma Irama no cah seni suasana dadi bang kowe kur he ngono ki apa religi lagu-lagu sing bernuansa islami kok sombok jak dangdutan umpamane lagu-lagu sing model saiki ya religinan bapakku NU ibu muslimat sabar wahyu fatayat nyapa kowe iki kleru nek lah iki kan gurih Pak merwet kowe iki lho lagumu kleru karo wes apa lho karo bakul pentol kono lho bapakku NU ibu muslimat dia mau ngelok kayak gurih cah ki anu jamaah diwalik piye kene genteni kok kono ya tak kira diwalik sirahe kok ngisor alah Mbak Yu kok Wahyu Mbak Yu nek lagu-lagu ngono kuwi ya ben kita kaya santri tenan tak kei aku tak nganggo kopiah anu Mas nuwun sewu Mas oh ben kita religius iya no ben ora ketok kaya dondong ndasmu ya gara-gara kowe ya
tuku blangkon sing model ngono ya iso to. Nganggo kopiah lho. Ya cepet. Kita ben kaya anu ustad. Ben kaya ustad nganggo kacamata. Ayo sapa penonton. Ganteng ya? Wah, ya bagus. Ganteng nggih, Bu nggih. Ora aja percaya cah cilik-cilik lho, kene kalau sebelah kono. Ganteng nggih, Bu nggih. Disapa? Ngomong matur nuwun. Makasih. Kanca-kancane ben do ngerti. Ganteng nggih, Mas nggih. Ketok pantes mboten? Pantes. Komet iki macak apa ae pantes. Delok Mas, kamera depan Mas. Aku kok penasaran. Kaya BJ Habibie. Rainem kaya karpet to. Walik nyumpuk. Lho. Apik ta? Sopo iki? Wis jas. Matur nuwun Mas. Aku jane wis anak-anak. Terus Ojo. ora apa-apa. Isin no. Isin golek pangan yo ngene iki kok. Iya. Iki kok anggere banyol rencana tanggal 18 lho. Hah? Bancaan ning lapangan. Ora tanggapan to. Aku ora raimu lho. Ya ampun. Ya, aja macam tak. Jere kancane ora lek madhep ngono. Api. Saya keteguyu. Roh kancane dhewe kok iso. Kuwi lho raimu lho. Lah ra indine. Modele kaya Kastin Ratan lho. Ya ampun. Aja guyu, iki seriusan. Bapak pasno nadane. Bapakku NU, ibu muslim. Nanti. Bapakku NU, ibu muslimat. Kang Masku Ansor, Bayu Fatayat, melu NU pancen nikmat, ngalor ngidul nggawa berkat. Melu NU Pancen nikmat, ngalor ngidul nyangking berkat. Itu selawatan. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Habibillah. Salatullah ala Yasin. Matane ibu-ibu iki kono nyapa kene. Aku njajal tarik kono mumet. Donya kena azab. Angsane tari suri kuwi. Sufi. Sing nganggo anu. Lah ya Sufi adek suri. Aku mbiyen yo ngono kuwi terus akhirnya tak ganti dinamo. Nyereh kaya ngono ki lho. Lah ngene iki mertandakne nek jamaah mriki sami kompak, wali murid nggih sami kompak nggih Bu nggih. Taun ngajeng nggih ngeten iki melih. Nanggap napa Bu? Barongan. Yo ngene iki kok ya mula didongake mugi-mugi yayasan Tarbiyatul Banin wal Banat tetap jaya dan tetap maju. Nggih Allahumma amin. Mugi-mugi muridnya tambah kathah. Sak sampune MI mengke wonten madrasah terus damel pondok pesantren. Nah, niki rencana 2028 yang sebelah sana nanti akan dibangun untuk kelas tingkat 3. Allahumma amin. Tinggu apa to Metin? Hmm? Tinggu apa? Posyandu.
Ya mesti sekolah to kok ya. Lho ki takoki tenan. Apa? Yandi kaya nek kaya ngene iki lho. Kowe jere kowe anu ning omah ya guru ngono lho. Alhamdulillah, Mas. Nggih, nuwun pangapunten Cak Komet menika kejebut dalu punika dagel nek enjing nggih sami ngajar nggih Mas nggih. Insyaallah. Anu sing mbok anu apa mbok ulang ki ya bocah-bocah niku. Oh, gak tuyul. Kowe kok kendel men to, Met? Iya, malah Tuyul lah. Lah. Angel ra kaprah kok tuyul mbok ulang. ya bocah. Aku lho tau ngerti tuyul turut ratane wedi ku ra kaprah. Kowe malah mbok ulang kok. Wah, ya kendele. Ya ngulang bocah. Tuyul ki tegese aku gregeten karo kowe iki lho. Ngulang kok takok diulang apa? Berarti kaya Pak Guru, Bu Guru ngono ki nek esuk. Iya. Padha adus. Gak ya raup tok. Wong guru kok ora memberi contoh yang bersih. Ya adus to. Isuk 5:30 wis adus. Adus. Terus budal ning sekolah nek bubuke mau aku mau takon nek sing numpak sepeda motor ana sing mlaku Met. Kowe aku biyen numpak apa? Ngono truk kau. Kowe iki arep derep apa ngulang jane? Ya padha numpak motor. Numpak motor. Nganggo seragam. Ora udo. Kowe jenenge guru gendeng kowe. Ya guru udah lho. Ya guru ngono kae ya seragam to, Mas. Umume guru iki lho. Ya ampun tak kowe kira dunung mriki kaya nggih. nganggo klambi nganggo jas nganggo. Ustaz. Nah. Lah kowe kok udah to, Pak? Ora, tegese aku gregetan karo kowe iki lho. Tak selentik pisan. Aja ndek ngirung mari ya. Kaya ngulang sing apik-apik. Nggih. Pesan dan kesan untuk yayasan iki napa? Kowe tak kei musik kowe sing ayo ndang ngomong. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah semuanya. Di dalam bercanda kita harus ingat dan selalu waspada. Yayasan Tarbiyatul Banin wal Banat adalah salah satu bukti bahwa yayasan yang paling peduli dengan kaum seniman. Kembali tim Jimat punya cerita. Kedadian iki kita alami tahun 1980. Aku duwe simbah sing sekti mandraguna. Simbahku tukang prau ana ing Bengawang Solo. Iso njekur gawan 2 jam rambute ora teles babar pisan. Kok sekti kowe? Mbahku gundul. Ngomong kadek mau kok. Ora kira to sekti tenan. njegur gawan rambute ra teles. Sebabe Met gundul. Lah nek ora ndek rambut sing teles apa? Mbok ndase mbahmu kuwi di Lah kowe malah nyenggaki malah kaya lah ya sing apik to. Lah nek kena didelok, kena dicontoh kaya murid-murid kene iki. Cah cilik-cilik ki wis ketok, upama cilik ngene iki lho ya. Iya. Kok seneng ngaji, terus seneng maca Quran. Iya. Berarti sok mben ki bakal dadi ustazah. Ustazah. Amin Allahumma. Amin. Kuwi tengerane bocah cilik. Iya. Kowe ya hafal ngono kuwi. Apa lho, Bos? Cah cilik ki mau sing kaya iki pinter ngaji, maca Al-Qur'an, ki somben ustazah. Upama pen. Enek bocah cilik kok senengane cekelan obeng, terus nganggo tang, kunci pas. Kuwi gedene dadi apa? Wis sok ben mesti dadi mekanik handal, duwe bengkel gedhe. Blesete. Tukang tambal ban. Aduh, kok bleset. Ya ijek sak jalur. Upamane cah wedok cilik Ya. kok senengane iki enek roke mboke diguntingi, enek kain dikethok. Ki sok ben nek gedhe dadi apa? Kuwi aja diseneni. Bocah kuwi pinter sok ben dadi perancang busana, Desainer kondang, blesete Met. bakul kain. Wah mendring. Iki upamane. Iya. Cah lanang kok mbudis cara sakmono kae ya. Iya. Angger enek kucing liwat digejuk ndase. Enek pitik liwat protes ndase. Enek wedhus Iya. kuwi dilogok cangkeme. Kuwi sok ben nek gedhe dadi apa? Ora usah ngenteni gedhe, cilik kaplok kae. Lah kok kaplok? Wong ku dadi begal kuwi.
Iso. Ya mbok ya dadi jagal apa ya. Apa enek kucing liwat idak indase. Wedhus sik dilogok lambene. Mula mumpung cilik Ya, di sekolahne nggih Bu nggih. nggih. Kersane pinter. Ngoten nggih? Ya pinter ngaji, ya pinter nyambut gawe, ya pinter ngopeni wong tuwa. Mula sing penting bocah niku dadi bocah kuwi lho didongakne mugi-mugi putra-putri panjenengan sedaya sami pinter amin Allahumma. Nah aku gak. Lho, Muga-muga sedaya dados putra-putri ingkang sugih Allahumma. Amine banter aku. Berarti padha pengen sugih. ya pinter ki ya penting. Penting sugih. Wong urip ki sing penting ki pinter, Met. Sing penting Lho sugih. kowe anak ora? Hah? Di anak ora? Ya duwe to. Mbok sekolahane ora? Sekolahno. Lho kuwi ben apa? Ya ben padha karo kanca-kancane. Masalah pinter pikir keri. Penting isu enek kegiatan ya ta. Adus seragaman kaya kanca-kancane budal ya melok budal. Wong tuwek Ngono. model Sing penting ki piye? sugih Allahumma. Selesai. Wes pucet we. Kowe ngerti? Nyapa? Wong pinter kuwi luwih bermanfaat contone ya. Contone jalan tol kae lho. Yo. Jembatan layang wis rada jembatan layang kae lho. Yo. Kuwi nek sing bangun ki mesti profesor. Wong pinter-pinter. Pinter-pinter profesor merancang sehingga Ora bangunan percaya, jadi kuat. ora usah ado-ado. Ae tanggaku nenggonku masjid urung dadi. Iya. Kuwi aku tau nglumpukno wong pinter-pinter ya ora dadi. Lah terus Aku nglumpukno wong sugih-sugih dadi. Nggih Bu nggih. Enek sing teko nggawa semen, enek sing teko nggawa keramik. Muga-muga sugih Allahumma. Amin. neng ya ora kaya wong pinter to, Met. Apane? Wong pinter ki manfaati. Contone ya Ya, ahli bedah, ahli dalam kayak dokter kayak. dokter. Kayak pinter kabeh lho, Met. Urung tentu. Lho, dokter kabeh kuwi sekolahe dhuwur, Iya. ngentekno dhuwit. Iya sekolah dhuwur tapi urung tentu kabeh. Bayare larang kuwi pinter. Wis seru nak bayare larang. Lah terus Saiki nak umpama dokter pinter. Ya. Nyapu aku meriksakno anakku kok tak gendong ini kok ditakoki. Ini kenapa? Loh, berarti kan gak pinter, Dek. Kudune kan ngerti rasa takon. Lho ngono. Wong sekolah ngentekno dhuwit kok takon. Lah aku ya tak jawab, lah nek aku roh tak gorene nyapo. jenenge dokter ki anggere enek pasien teko, kuwi mesti takone ya ngono. Lah iya berarti ya ora roh. Wong mriksa di tul. Udah ndak apa-apa, Pak. Lho, piye bocah ki aku ngono? Dokter nek mbok bocah-bocah nih. Lah kok penak menuh anakku lara panas tenan lah kok ditul-tul ngene kok terus gak apa-apa lah nek rapopo mepet tak rene. Lah wong ora kulaan mbok ditutul rata. Ya ta? Kowe iki kuwi dokter, Met. Napa? Ora tukang salon terus diwedhaki ngono ora. Pancene ya mriksa kuwi jantung, kuwi paru-paru kabeh diagnosane ning kono kok doktere ngerti kowe iki lara apa. Lah kok karo nyanyi wong sing diperiksa anak-anak ya jantung, paru-paru, tenggorokan, usus. Lho. Ate teko ora kadoan. Ate ora katokan ate besus. Ya no mlaku-mlaku ora kadoan. Sip. Makasih. Jantung, paru-paru, tenggorokan. Ya no mlaku-mlaku ora katokan. Katok ngisor, katok dhuwur, katok. Ndang warai. Iki ya ana bakul katok. Ayo selawatan karo aku. Bapak Ibu sedaya jamaah nek mungkin saged nerusne berarti jenengan ngerti kula. Nek mboten saged berarti gak tau ndelok. Kene iki penggemarmu kabeh. Mosok penggemar apa nek sing ndelok akeh percaya, sing nanggap para ngarang Sumbang Timun. Kuwi rencana Met kuwi diurut saiki tiap RT mengadakan pengajian wulan suro iki, engko dimulai RT 1 nganti RT pinten menika? 11. Wah, iya kok. 16. Wah, lumayan iki. Rencana RT 1 sampai 16. Ya. Kuwi yo ngadakno selawatan, kersane desane slamet, wargane yo rezekine lancar. Nek pancen tenan iki aku wani njukuk vario.
16 titik apa ya ra? Lho ya ra. Lho, 16 ki Mesti sing hari ketiga ngono ae wonge petuk aku kowe neh. ora tegese nekakne selawatan, Iya. engko terus bancaan saambeng ngono dok rencana. Oh, alah kok ngono. Bocah cilik-cilik sandangane Yang belakang sandangane rasik Sholli wa sallim iman ala madan Sholli wa sallim iman ala madan wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal Bocah-bocahku mesti ya ampun. Kayak ngenyek vokal itu. Vokal iki sing marai sapa nek aku? Loh. Naji iki Kemeru. Mbok ditakoni siji-siji Anu, dadi Mas, nuwun sewu. vokale Alfa Mabruk sapa to ya ngono. anu Mas nuwun sewu miki diagem. Nggih. Jenengan nggih vokal ta, Mak? Vokal. Oh, mboten ta? Gulung kabel kula. Oh, ya semoga-moga kesetrum. Ya. Takoni tenan-tenan gulung kabel. Sampean wis wani nganggo kopiah, baju koko nganggo sarung kok ngantek ndithuk. Wow. Mara tuaku kan nganggo koko, kopiah ya buah. Kowe iki arep dendeni. Oh iya ya. Kudu vokal, Mas. Ojo lelaleku. Ya, Mas, ya. Silakan. Coba berdiri. Perkenalkan dulu. Namanya siapa? Ya, perkenalan langsung nih guys. Ya, perkenalkan. Perkenalkan, nama saya Rizky Mahsun. Lekson, ayo Son. Saking putih Mas Son. Saking Syria ya. Wah, kok Syria ki? Ora pinat. Gah. Batune dhek kudu guyu. Saking Syria. Buatan. Putih. Saking Kaltidu mau. Oh, kali tidu. Tanggamu ki, tanggamu. Gak ora duwe tangga. Wah, bocah karo tangan. Ayo, ikuti suara saya. Ayo, Buktikan Mas. kalau Alfa Mabruk bingung. Ora. Iki mumpung. Alah, mesti marai aku, Dek. Oh, jajal. Les vokale nang gone sapa? Lho, ning nggonanmu, Mas. Gak ya takok iki lho. Luas. Ojo lelaleku. Alah minder. Urung Minder, ape kendrat. Lho. Pijek. Lho. Ayo, tarik napas. Oh. Anak lanang nandur jago. Alah, kemeruh. Padumu kalah. Wong kene lagi muni, "Oh, jangan lelo kon ngono kok malah kena nandur jagung." Ya karek aku nandur apa? Lah. Kuwi nerusne lagumu lho. Nerusne lagumu. Oh, diterusne to? Iya. Suaranya apik ya. Bertarung. Tapi nek kono ya anu sampun Mas, geser sing tengah ya apa iso? Iso. Suarane rendah. Ayo Sunar, ngadeg Nar. Sapa? Sunardi. Takoni sik. Perkenalkan nama saya ngono. Kenalkan dulu supaya para jamaah tahu nama siapa, terus tempat meninggalnya. Lho. Aja to. Kaya mangkali tidu. Ben dawa ditungakno muga-muga panjang umur sampai wong renek ning donya ndek dhewe. Nek kakek terus kelengo dhewe. Perkenalkan dulu. Nama kula Ainul Yakin. Ainul Yakin. Dari mana, Mas? Ainul Yakin tapi wonge gak yakin blas. Tahu aku ngerti ndek apa mabuk mlaku no kena telek. Iya ta? Terus Ngono ki, Cuk. Aduh, apa ki mosok telek?
Terus Ora akhirnya ijek dikenalane. Lho, kok gak yakin wis karuan telek lho kok jadi. Berarti kan gak yakin, Dik. Ainul yakin mongko, ya ta? lah ndeke dhewe ya padha ae. Nyapa to, Pak? Lah ndek iki numpak pedah ngengeng wis ngerti bane kempot dadak dadi pijet cret. Angger kempot ki dadi kompo. Tapi kan aku gak Ainul yakin. Ayo, Dik. Dik, Mas. Mas Ayo, yakin, Pak, Mas yakin, Mas yakin. Ayo kok kompo. Ojo. Aduh. Yakin mau lho. Terok niki Mas, ayo. Ojo Lelo leko. Pripun Bu, saya pundi? Mas yakin apa Cak Komet? Yakin. Kalah. ana lanang nandar jago. Anak lanang nandur ceko. Beri tepuk tangan untuk Mas Yakin. Gila raimu weli. Model terus ya, madhep rene. Alah kaya karpet. Weli, Met. Weh, wani weh. Cilengan cilek nek nanti lek. Lek ngaji lek, lek. Wani le. Aku mau murid MI. Ya. Lek. Wis jenenge bocah cilik menawa kelas loro. Aku kudu nguyu metu lek. Lek, kowe wong ndi lek? Dianggep bakul sosis ya lek. Lah kono yo ora yakin. Tapi aku gak nyeneni bocah ngono ki tanda-tanda mentale kuat. Iya. Ngono Cak MI. Aja sekali-kali ki nyeneni bocah. Aja. Bocah cilik ki Bocah. cita-citane dhuwur. Dhuwur Menurut apa ki nek ngarani tiron? astronomi. Kok astronomi tiron kuwi gak oleh upama bocah mau kok Selasa Kliwon. Iya. Aja nganti bocah kuwi mbok seneni ning ngarep lawang. Gak apik, Mek. Gak apik. Tenan nek kandhani. Iya, iya. Lah nek setuwage Iya. kuwi malah ora apik nek. Ora apike piye? Bocahe kok nakal. Iya. Aja nganti mbok seneni terus mbok kepruk cengele. Aja ngantek lho, Gak. Kuwi apa ae nak mbok kepruk cengel ya oek. Sampun alah, sampun Mas matur nuwun. Gak sida mau. Nek iki rasa dites sing kene. Lho. Engko nak wirang. Iki jelas delok modele ra iso kok. Kowe jenenge iki menyepelekan. Wah, ayo Mas, jek siji. Ki engko bar ki terus tukang bem. Terus kene kuwabeh. Ki iso kabeh, Met. Iso vokal kabeh. Anak lanang nandur jago. Kita berkenalan sik. Kenalan ya ampe. Namine sinten, Mas? Nami kula Rizal Permadi. Panggilan? Rizal. Rizal. Kapan dipanggil? Lho. Nah, anu ki nama panggilane. Iya, ya, Rizal. Rizal Permadi. Nama panggilannya Din. Coba. Ikuti suara saya Mas ya. Ya. Anak lanang nandur jago. Anak lanang nandur jago. Pun benara. Isin bocahe. Jek kurang percaya. Jek kurang percaya ki tak tesno neh. Ya Nek apa? suaramu lho niku dereng gese. Nuwun sewu, Gus. Anu Pak Ustad menika ngangge mic. Ngangge mic. Pak Ustad kok dites. Ya ora apa-apa menawa iki karo telu ki kalah menawa kono engko kinten kalah. Pak Ustad bagian adan. Adan tok angger beradan turu. Mboten usah. Intine napa? Ra wani. Intine napa ta? Mbuh. Alfa Mabruk menika vokale apik-apik tepuk tangan Alfa Mabruk. Bocah tuwe jajar ala sandangane tumindake kaya telek ya aja terus rene. Lah modele ya wis kaya telek kok kowe iki. Ora apa-apa, telek teles. Lho, artine kuwi, Mas ya elek ning rodok pantes. Met, gentenake Met. Kowe Aku telek. telek garing. Artinya Wis elek maling. ya mbok sing apik kok Selamatan Mas.
Selawatan nggih. Nggih. Oke. Ingkang baku tetep ndongake yayasan menika dados yayasan ingkang manfaat Allahumma. Amin. Saya tahun mundak tahun saya tambah murite Allahumma. Amin. Guru Bapak Ibu guru tambahi kesabaran. Mugi-mugi sukses. Amin. Sedaya para jamaah mugi-mugi saged panggih malih ing mengke Agustusan nggih. Bar muni Agustusan kok madhep rono. Lah kan Blora di sana. Bu Yeti. Ya iya, halo Bu. Ah. Tapi Bu Yeti nggih saged kok selawatan. Selawatan. Nek sampean aturi monggo. Mboten. Ora wani. Ki engko genten kanca-kanca. Nggih. Nuwun sewu Mas Israil. Sapa mau Cak? Sing kono dhewe? Hah? Sing kono dhewe? Mas anu Mas. Jenengan. Sapa to Mas? Berwaji terus ya. Kula pengene Mas. Mboten Mas Rizal. Mas Yakin. Kalih nggih Mas Rizky. Mas Rizky. Engko Mas niki wau diteruske sing versine jenengan mawon. Enak sing lagune ku lho, Met. Iwak bandeng digoreng kering. Panganan. Jangane asem sambel mentah. Wah enuk iki. Oh, dijak nyanyi kok panganan ae. Iwak bandeng ana iwak sepat. Berjumang ganteng ora gelem. Iwak hiu cacahe papat. Percuma ayu ora gelem. Mundur riyen iki. Enggak ngunjuk riyen nggih. Mungkin sareng-sareng kali Alfa Mabruk nggih. Dek, Apa dalam? iki piye? Pripun ta, Dik? Lagi buntu. Pancen tak obong. Tak obong tak pletet. Aku ki dadi ustad kok ora kajen. Lah kan ngantek molat ya ra iso to. Wong kuwi sedotane tak obong terus tak pletet. Sok aja mbok baleni. Aku Mboten. rencana tahun ngarep ki arep dadi ustad aku. Ustaz ada rencana. Potonganmu kulhu ora apal, Dik. Ngomongnya apal ya. Ayo kulhu dibaca ngono ta. Bareng kene krungu Al-Ikhlas. Napa niku? Iki rencana kok. Rencana arep tahun ngarep ustad. Soalnya akhir tahun ki aku resign. Oh, alah. Wong dagelan Adik resign. Lah kowe prayo ra mangan, Adik. Sarang-sarang kalian Alfa Mabruk. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo.
Ibu sedaya jamaah, Bapak Ibu guru ingkang kula hormati, para sedaya kemawon dari pemerintahan Desa Sumbang Timun, pangapunten ingkang kathah mbok bilih wonten dalu punika anggen kula kalih Cak Yono paring panglipur wonten klenta-klentunipun. Nggih. Ugi berita gembira Nggih. kalau wonten perwakilan pemerintah desa mengumumkan tanggal 23 Agustus Nembe tanglet. Aku kosong ora. Ning umpama aku kosong iso, aku yo gak ngejak kowe ngono. lah kowe arep ngajak sapa? Aku golek kene. Apa iso? Iki tak peksa. Tanggal 23 Agustus pun dipastikan nggih Mas Komandan. Dereng. Oh, Kan nembe tangket saged napa mboten ngono. Kok tak delok. Mboten sios. Kok iso 23 Agustus warga Sumbang Timun insyaallah mengke badhe dipun hibur malih kalian Cak Komet CS rencana acara HUT RI yang ke piro ki Sumben ya. Aja diumumna sik wong jadwale urung tak delok. Nek sios. Ngoten nggih, Bu. Oke. Nek kangen mesti ya pengin ketemu neh, menawa kok kurangen ya nanggap neh. Ngoten nggih. Alfa mabruk dumateng Ustadz Agus Sadid, monggo kula sumanggaaken.